Aku ngeprank ibuku rek. Yo. Anjay, selebel asik. Apa ini yang kowe ngokian? Aku apene nganu. Gila ini kowe iku. Aku apene anu nyanyi manggung. Rian sampe coba bayar Rian. Sampai manggung ya to. Gila Rian. Emak. Gila, Emak. Ayu Rian ngene. ya Allah Gusti. Mari ngene ya. Ora ndi anu wong ya. Rian, Apa? kok ngira ya? Iya ya. Lha padahal ayu eman-eman aku make up sejenis wengi. Kok tak antem. Jadi rek yo, ambek mama mau dikon ngilaki padahal apik ngene iki delok to. Yo, tak ilaki ambek aku. Gawe iki. Mikler water teko ajarin yo. Iki jarene di kecurut ning ngene ndek kanane di oleh kanaan lho. Ini gak sih bener yo. Langsung dikenakne ilang langsung. Aduh. Duh, iya kon. Oh iya rek. Lho ento. Anjir tenan mbak Eyon. Sampai anjir lho. Tenan mbak Eyon anjir. Sing anu tante-tante yo LC yo. Sing anu wedake dempul-dempul ngono kae gawe yo iki yo lho to. Ah, ini. Ya wis iki ulang anjir. Ika lama aja yo lho. Bar kuwi yo lho ento. Karek kenane diresik meneh gawe tisu yo. Lan. Langsung resik rek, tenan rek. Langsung cek di kerinjing gining pokok yo.